gone kayangan gawe aturan sak karepe dhewe. Kakang Gatukaca maune wis pantes dadi jagoning dewa, derajat pangkate dilolosi. Kamangka Kakang Gatukaca biyen duweni lelabuhan gedhe menyang kayangan Suralaya. Lah aneh kok Kakang Bomo sing didadekno jago. Kamangka Kakang Bomo iki ngono ora duweni lelabuhan apa-apa. Ngono ta. Ning sing salah iki ora kang ana dhuwur tok. Nah dan sing manggon menawa mercepodo iki ya kliru. Wireng Srinalendra Bathara Kresna ngongkon Kakang Bomo lawan Kakang Gatukaca munggah takon lan jaluk marang Wahyu. Kamangka jare Nalendra kang tanggale macak ingkang Suralaya kebak ing kawicaksanan. Nek wong wicaksana kudune ngerti. Wahyu ngono gak kenek diroyok nganggo cara kaya ngene. Dijaluk lan-lanan ngono gak kenek. Ola dalah. Nyatane Wireng iki nggawe aturan sak kepenake dhewe. Aja kok dupeh jagat sarira tunggal. Aja kok dupeh ing alam Mercapada Kanjeng Wa Kresna iki mijeni. Ola dalah, tak kembali dadi gawe iki kok. Thank you.